kita SMS-nya keliru ya. Jadi ponakane Pak Asmuri kok Jakarta sih paut. Jadi sih paut, ya kok sih metu malah beduk masjid ini. Nek, ini duduk beduk masjid. Apa? Tong sini tengah perapatan mau lho. Iki masuk paut sama ini gitu. Nol kecil loh. Nol kecil? Nol kecil. Rada maju kene lho, ya ampun masalah wong iso kaya ngene. Kene ae lho. Kene ae kase anyar. Kase anyar. Ki api lho iki bocah iki duwe keahlian lho iki. Masa? Iki nek ditabuh muni lho, Gus. Masa? Gus, iki nek ditabuh muni lho iki. Jajan. Ya berat. Ketongane keri. Lah kok iso tumbuhe lara muni blas iki? Ketongane cilik kok. Oh, cilik. Iki lho iso muni lho jran to. Ya ora. Jane kok iki? Sirahe iki lho muni. Pun sing. Heeh. Jajan. Sirahe muni lho iki. Nah, kowe gak muni. Aku gak muni. Iki muni. Ketok pasale sapa telo dadi tutuk angko bayaran piro sing arep bayar kulo sapa sing arep bayar kulo sapa iki kanca lungguh men lho lha iki apa bocah kok iso kaya ngono wae lha lha dhewe ngono kaya princess gak apa Mas Yudo ayune kaya princess ya ampun ala putrane sapa iki Pak Tito lah sebenarnya gede-gede apa jadi apa? Dokter, dokter. Nah, dokter, nyuntik siapa? Dokter siapa ya, Mas? Apa tak ada siapa? Orang loro kok disuntik lho. Nyuntik siapa? Nyuntik siapa kono iso nembang ora? Nyanyi. Iso lho, Mas. Nyanyi apa kowe arekan? Nyuntik sipir wani ra? Wani apa ora? Wani banget to. Sing ndi sing gua suntik? Kabeh ngono. Aku mbayangne, napa? Kuwi umpama dadi bojone Lilis. Lu cara jangan mulai saya tekan bunyi banyak mesti lilis deh banyak aku sejili sebujuk bunyi umpama benar-benar kita zaman sunate ini ya piye golek ke dokter lanang lo mulai nanti lo abis sunate lo golek gak temok gak temu akhirnya celok nih dokter itu terus mau adot diwi ini rela tadi bojone ini sendiri sih ben bagi nesu. Nesu ae. Lah piye nek nesu ora iso kenek lho kok. Lho carane lho Mas. Lho carane piye? Cepik lho ora ana. Carane aku lagi iso dene kumpul. Waduh, lah kok tuduh-tuduh. Lah ki Mas Lilis mesti ning jomblang. Ngene, ngene. Aku sing kewirangan malah sita. Aku pas dolan ning omahe iki to. Iki kan omahe gesian. Aku ya adus nang guri. Baratus aku kan andukan. Terus tak kira ya anduk. Lah apa? Sempake iki. Iki nek ono ana sempake angel iki. Angel penak digene dhewe. Apa? Saka urung gandum. Adai gandum bil. Ala kesuwen. Dadi saka terpal kowe didelok ngene malah mlaku kresek-kresek ngono kok iso. Ning aja sia-sia. Coba kowe nembang apa iki? Arep nyanyi apa kowe? Duit, Pak. Karo sapa? Karo sapa? Duit. Anak apa karo pipi apa karo? Pipi teh. Pipi masuk angin lho. Gak wis mari. Sing ndi? Mari. Sing ndi? Miliar. Pipi. Ya to. Ya wah, saya tidak jadi. Gadek. Mana re? Hei. Kuwi dudu Mbak Ana. Sopo kok? Kuwi bae Mbak Ana. Mbak Ana sing di golek. Iki lho, Kang. Iya. Ya wani, Mas. Ora apa-apa, dhek cilik ora apa-apa. Nah, sing iki. Mbak. Mbak saya kok ngene. Lah kok iso? Potong kamu sok nang seket nih. Lupa mas. Oh, cuma sangat tangan apa? Rayunan, rayunan, jajan. Bisa kok rayu, rayunan. Kalau di demok, kok tangan ini? Tangannya demok. Tangannya demok. Sing rayu, kula apa nih? Tangannya demok. Tangannya kok nol, bobok. Tangannya. Bobok, tangannya aneh. Kula tahu, mas. Kita belajari. Tangannya aneh. Tak, kalau rayu, bobok. Kok dia
Jadi siapa? Lagi mana kau jelek kau kingkong? Mulai ikut cepat kau melorot suaranya. Melorot. Tahan itu cai. Saya. Iki loh. Tahan itu kau tahan itu kau loh. Ini ketono kono. Saya. Saya. Mulia tak berlaku. Saya. Aku cinta padamu. Aku cinta padamu. Bahasa Inggris mengatakan. Bahasa Inggris mengatakan. I love you. I love you. Bahasa Jawa mengatakan. Bahasa Jawa mengatakan. Aku tresno sliramu. Aku tresno sliramu. Bahasa Dayak menyatakan. Bahasa Dayak mengatakan. Otok. Sayang. Bila memandang bulan, tentu malam hari. Lupakan kewajiban, berdosakah nanti? Sayang, bila memandang langit itu malam. Salah apa? Mas kali pasen ganteng. Kali zaman. Gak. Sedangkan di atas petang. Bana atine seneng. Dan mas kali otot terlalu ganteng. Terus. Kalau mendeteng malam, gak wani lah. Orang wani ojo, yuk kalian nyanyi apa biarkan? Cuek. Pacarnya satu set, bareng si Ael lah. Anak, kau jemput demi. Kue mau percaya, namu neng gue diuang lu ngumbi esin tak sa ember kamu. Kue mau buka apa? Bulan buka apa? Para esok lu sosak cikrak. Alah, pendak mingguin nguras DC agar mak perok ngono sak kletong ngono opo uang ae rupa kaya sendu ben nyanyi nyanyi opo dang apa salah tompok. Salah tompok tapas kono. Ora apa-apa. Isi paut, sing paut rapopo. Entar. Yo, sing apik. Padahal iki diklambeni lho, ketok obah. Pomo kon nudono ya. Tapi iki joget sakit lho pamit to. Masalah pergoyangan. Oh. Joget. Goyang. Cacahe pira? Goyang iku mung 3. Goyang kok 3. Goyang apa ae? Sekonggal goyang promosi. Rasa basa siji. Siji goyang promosi. Loro. Loro. Goyang luar. Telu. Telu. Goyang dalam. Kuwi karepe enek dhewe-dhewe. Nek goyang promosi jajal. Tipo-tipo. Nah, goyang promosi. Ayo, Pak. Kowe goyang promosi. Oh, goyang promosi kok iso ngono? Soale tak lek Mas. Lah. Iki lho. Goyang promosi. Lah nek goyang luar. Goyang luar. Goyang luar. Di ati bae. Yo bae. Ora kabeh sak goyang segrem. Ya, goyang luar. Wetenge diobahi suarane sok kerucuk, kerucuk. Nek banyaknya fungsi itu apa gitu? Apa? Lek isu, Pak Guru. Dan ini kumpul nopo-nopo. Anak sih gue gak bayangin sih toto. Apa? Gue mau kelakon jadi bujuk gue terus. Gue yang sok duduk, duduk. Gue yang dalam, gue yang dalam. Itu gue yang dalam. Orang ubah plus. Gue yang dalam. Plus gue yang. Duh, gue yang dalam. Jeru lho. Jeru. Jeru. Paling jeru kalau util. Ini paling emang sak jidian lho. Saya tong jati. Util. Sak lombok. Pemangsane apa lagune? Salah tompo. Salah tompo. Yuk. Jagos Mas. Joget lombok.